penghormatan Bapak dan Ibu sedaya para coco-coco ingkang kinurmatan. semoga sumangga kula panjenengan muji syukur wonten Gusti Allah aku. Maha Agung. Amargi kula panjenengan sedaya saged dateng wonten sehat dan saragrah. Mboten kesupen, kula panjenengan sedaya aturaken selawat salam Kumanten junjungan kita nabi aku Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Engkang kita Engkang pada kita Engkang pada kita taki shalallahu kula badhe Engkang pada babagan toleransi beragama Engkang menika sikap menghormati tetis kulodoh tepung lapah yang besar, engkau ayam lantang terang, senajat keyakinan, tawar kekuat. Toleransi sanis dunia arti, yang kulopan sedengar saat tempatan yang sedaya berpegat. Nangeng rias dari sikap yang berdiaga kan kembutan dari satu komunik akan diperintah. Satu siang, kejayaan tanggung lantah akan metlab katur sepuhiku kabeh dipun hormati dening sampeks. Nah Pancasila ingkang dados dasar nagari ngucalaken Kristos supados nilai toleransi. Setunggal menipun sila nomor 1 inggih punika ketuhanan yang Esa. Keberagaman yang wonten ing Indonesia estu kedah dipun jaga sareng-sareng. Tolerasi ingin menikamu cikamu bisa sarang-sarang kalian orang lain, senacan untuk kata-kata kita. Semoga pulau panjang dengan sambil tetap setunggal, kalian terus jadi ayam lantang-lantang yang tengah tenang masyarakat. Kami berdoa untuk Tuhan, berdoa kamu untuk kepentingan, saling memastikan sesang tulis hati, bukanya terdengar dikali-kali. Ibu saling berdoa untuk